Wah, jeng cengeng Jengwati ya. Jeng Depi apa tuh? Oh Depi, Jeng Depi. Semoga Mbak Derpi garwanipun Mas Darpin. Semoga kula aturi ngajeng mriki. Mangga diwet kalih Mas Darpin nggih. Nggih, wah jan. Enggak Mas Darpin jumeneng. Nggih, sing joget Mas Darpin sing ngendangi Mas Bagong. Monggo Mas Parno. Pak Parno ndapet. Kijian kendangnya apik tenan lho, Mbah Parno. Sane. Nggih. Dilengkasen untuk job kendang tenan. Wis tak nggo tenan Mas. Monggo dari albumipun Layah-Layah. Spesial buat yang pasukan hitam putih. Duet karo sapa mau baca? Duet kali Mas Darpin. Sing sitoke kersane kendangnya Mbah Parno ndampet. Nggih. Cekin. Gadung dapuk pengangguran kadang ngening Pos nganggur terus to kok. Nganggur. Pirang dina? Nganggur terus. Nganggur terus. Ora tahu tenan iki. Ora. Tenan. Nah. Ya kok tak ijali apa iku. Layah-layah. Enak tenan.
Mbak Darpi, monggo. Ngebak-ngebaki panggungan. Sikir. Paling gawe, sikir ngebabaki panggungan. Layah. Penak tenan. Lah ya, bar niku terus ngunjuk susu murni. Nggih. Dasare nggih mun kula gawa teng mriki.